Traktir aku kopi nggak? Oh tenang, nanti habis ngobrol-ngobrol menyapa dulur-dulur, tak traktir sampean, tak golekne sak liter kopi ngono. Saya kepedohanan enggon kampung warung VOA kampung keliru. Aku tak survei. Aku ning sini. Nah, kami berdua saya kena nggon daerah sing jenenge Pentagon City, Kecamatan Arlington. Terus memang adem-adem ini emang sih bener sing jadi rene jenenge mau, dulur. Ngombe kopi, ku dulur. Enak. Yang kopi anget, kopi panas nang Sampean Amerika. seneng sing legi apa sing ora? Sing ora legi, soalnya aku wis legi, Cak. Wis legi ngono ya, wis manis ya. Tambahin malah dirubung semut. Dirubung semut. Lah emang aku wis ngono nih. Saiki kopi aku senenge sing ora nganggo gula. Wis mungkin ono luwih saka 5 tahun iki. Oh, tapi itu karena sampean merasa, wah, karena aku harus menjaga kesehatan, menjaga tubuh, tubuh atau karena sampean Sajane nggak pengen terlalu lagi, ngono karena aku juga kadar gulaku nggak masalah gitu. Cuman aku pengen menjadi penikmat kopi sejati. Nah, ngomong-ngomong soal memperhatikan apa tingkat nutrisi ya, Cak, ya. Oh. Bulan ini di Amerika Serikat itu adalah bulan nutrisi nasional. Oh. Jadi itu kayak biasanya wong-wong itu lebih memperhatikan nutrisinya atau diajak untuk memperhatikan apa Gizi. Ae sing dipangan. Oh, kan nggak cacingan ngono ta ya. Selain Zaman gak cacingan nah, cacingan gitu. itu lah gak benar masake gitu ya. Tapi ini kayak vitamin E, Vitamin E. terus mari ngono apa maneh sekarang Empat masa-masa sehat lima Covid. sempurna. Nah, terus? Bener, masa-masa Covid kayak gini, kita harus makan makanan yang bisa memenuhi kebutuhan tubuh, Cak. Oh. Cek misalnya imunitasnya rendah, terus mari ngono. Rentan ya. Heeh, jadi gak gampang sakit. Nah, ngomong-ngomong soal makanan bergizi, bagi bayi, Cak, kudu makanan apa sing paling bergizi? Lho ya ASI, makanan Oh, dari sampean ibu ngerti? iku. Iku wis alamiah kat jaman purba, manusia jaman ade nek nggon Afrika kono ku wis ngombe kuwi. Sampai saiki ku diganteni sing liya ya iso, tapi tetep ae kandungan nutrisine dan sebagainya ku ya sih mantep sing jenenge ASI iku. Iya, tapi sekarang di zaman modern mungkin banyaknya susu formula, terus mari ngono juga akeh orang tua yang bekerja itu membuat tingkat ibu menyusui terutama di Merendah ya? Tiongkok, di Cina kono Turun. Mudun, Cak. Loh, Nah, alah. ini ditonton liputannya, dulur. Menyusui adalah salah satu kegiatan yang tak bisa dilepaskan seorang ibu baru. Tapi tak mudah menjadi ibu menyusui di Tiongkok. 当有这么一个信念的时候，其实是有无数的阻碍的，随时随地会遇到。近的话是家人的，母亲啊，比如说婆婆啊，就是，而且在最困难的时候，其实是刚生下孩子很疲惫，这段时间，然后所有的矛盾啊，或者说甚至周围的人，主要是亲近的人嘛，觉得你给他喝奶粉就好了，多简单，多轻松啊。 Hanya satu dari lima bayi di Tiongkok mendapat ASI eksklusif selama 6 bulan pertama. Tingkat menyusui ini jauh lebih rendah daripada rata-rata tingkat menyusui global menurut data UNICEF 2019. Pemerintah Tiongkok memasang target 50% ibu bayi menyusui eksklusif selama 6 bulan pertama usia bayi. Ibu baru di Tiongkok sebenarnya memahami manfaat dari menyusui. 就第一个应该是全面的健康、独立人格上的、思想心理的；第二个是身体的，在喂养上没有任何的担忧、顾虑，母乳可以解决所有的问题，就不用担忧。第三个就是我跟孩子的亲密感，然后我非常的亲密，我不用担心他疏离我，这三点。 Namun tak jarang faktor eksternal yang jadi halangan mereka untuk menyusui secara eksklusif. Kampanye susu formula di Tiongkok yang tidak diatur dan agresif, serta sulitnya akses untuk menyusui bagi ibu, jadi alasan tingkat menyusui di Tiongkok rendah, menurut sejumlah aktivis. 我们之前会有一些妈妈群嘛，在妈妈群里面，大家会有一些困扰，就是关于到处要找母婴室，但是可能遇到喂奶的情况就找不到了，所以为此就有一些妈妈就还专门做了一个攻略，提供给群里其他妈妈，就是上海有哪些商场啊，或者就近的地方可以有母婴室，大家可以按照它的攻略去喂奶这些方面。 Tahun lalu, Komisi Kesehatan Nasional Tiongkok mengimbau rumah sakit untuk menyediakan layanan konseling dan kelas bagi orang tua baru, serta panduan menyusui lewat media sosial dan media massa. Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO menyarankan ASI eksklusif selama 6 bulan pertama bayi hingga usia 2 tahun dengan makanan pendamping ASI. Demikian laporan VOA. Nah, dulur, bar iki engko saiki ya tak jak nonton sing jenenge fenomena anyar iku ning. Ana sing ngomong, wah, terlalu muluk-muluk jenenge ya. Gelombang ketiga sing jenenge sustainable tanaman. Apa sih? Wis toko didelok jane saiki tren-tren sing lho, Ning. Oh. Padha tanaman indoor utawa rumah kaca iki lho, Ning. Di dalam ruangan Dan ya. peran ning pandemi iki Ha. ternyata cukup Penting. besar. Oke, tapi bar sing sing siji. siji iki, Lur. Nah, Ning, hati-hati sih, ono telek apa ki mbuh ireng-ireng. Waduh, Tapi ora apa nek dijarne iso malah menyuburkan tanaman. Tapi mana tanamannya masih gersang Masih semua gundul. ngene. Memang ini delokan kok titenana kira-kira sekitar 3 mingguan neh iku wis wit-wit sing ketok gersang iku wis apa iki wis ana kembange mekar-mekar atau godhonge mulai toko sithik-sithik ngene. Iya, saiki sik kademen ya, Cak ya. Sik kademen durung. Udaranya durung masih wani. labil. Wis labil kaya ati sampean ya. Oh, mesti lah ngono. Labil gelap. Nah, Dulur, iki ana tembok ana bangunan neh kono kuwi. Pokoke kene iki emang daerah kene iki ning Pentagon City iki mengalami gentrifikasi atau pembangunan sing Pembangunan luar biasa, gede-gedean. gede-gedean dari pusat industri atau pusat bisnis lah ning kene iki. Sing biasanya iku iki juga akeh apartemen nang kene ya mergo Bener. wong-wong sing apa nyambut gawe nang Washington DC ku tinggalnya nang Nang kene. karena kan bakal cedek. Ngono Nah, ya, Neng, heeh. iki kan ijo iki background-e. Ana godhong-godhong. Lah ini ngomong godhong-godhongan iki. Penting mergo kan hubungannya karo gizi mau. Jenenge kebutuhan sayur mayur itu ya tetep kudu Penuhi, dipenuhi. Lek ra ngono iya. kok mengandung zat besi dan sebagainya, ra ngono kurang ku iso Vitamin. tubuhnya nggak seimbang gitu toh. Iya, serat juga ya, Cak ya. Nah, Bener. lek misalnya saiki lek sama pandemi ku Heeh. jarene akeh warga terutama sing jadi petani atau pekerja di pertanian itu sing kena Covid juga ya, Cak Ono ya. pinggir tadi makanya kalau terganggu pasokan awal-awal ya. Pasokan-pasokan sayur-sayur karo buah-buahan sing biasanya diproduksi nek nggon daerah California itu rada berkurang pengiriman dan sebagainya. Nah, terus kuwi kekosongan kuwi disuplai diisi barek iku lho, Ning, pertanian sing dalam ruangan gitu lho, utawa rumah kaca iku. Loh, katanya Saiki mulai akeh. Katanya, oh tapi tetep iso ana mataharine ngono, Cak. Duduk, iku gawe ana sing gawe sinar lampu artifisial, tapi juga ada sing langsung juga. Jadi campur-campur lah, Ning. Dan saiki mergo pandemi itu mereka yakin suatu saat nanti pokoknya akan menjadi model Masa depan. pertanian sing masa depan. Wah, iki. Ditantang wae, Dulur. Pertanian rumah kaca App Harvest di Morehead, Kentucky ini luasnya 16 hektar dan ditanami tomat. Produk pertanian di dalam ruangan seperti ini membantu mengatasi gangguan pasokan buah dan sayuran selama pandemi di Amerika. Private sector can lead and rebuild our world coming out of COVID, or it can be a part of the problem. And this is a prime example of what the future can look like coming out of COVID. The demand for the product has absolutely gone up. Jonathan percaya, ke depan, metode pertanian di dalam ruangan akan menjadi fenomena global. And the general thesis of the company is that all fruit and vegetable production at scale globally will eventually come indoors and be grown in controlled environments. It's the third wave of sustainable infrastructure. 20 years ago, we saw renewable energy. There was a boutique industry rip and roar and take off. 10 years ago, it was electric vehicles. And now you see every automotive company moving towards EV. And then right now, it's infrastructure and technology going onto farms. Produk pertanian rumah kaca juga memiliki kelebihan dibanding yang dihasilkan di lahan terbuka. You can certainly taste the difference between indoor and outdoor grown products and local products and products that have been shipped for a long time. The products that are grown in the salad bowl of the West Coast are grown for the logistics. They're grown so that they can withstand a week on a truck and then more weeks in distribution centers and on the shelf. Our product gets from harvest to the grocery store in 24 hours. It tastes completely different, just like something that you grow in your backyard tastes completely different than what you buy from the West Coast. Namun bukan berarti bercocok tanam dengan metode ini tidak mengundang masalah. Para pengkritik menyoal dampak lingkungan karena penggunaan listrik berkekuatan tinggi. Persoalan ini bisa diatasi dengan menggunakan tenaga surya. With climate change, droughts, cross-contamination from animal farms, major labor issues, we think that indoor farming is a better solution for today and certainly for tomorrow. Meski berkembang pesat, produk pertanian vertikal atau rumah kaca masih terbilang kecil dibanding yang dihasilkan pertanian lahan terbuka. Steve Platt berharap dalam waktu 10 tahun, separuh dari produk sayur di Amerika dihasilkan dari pertanian dalam ruangan, meningkat dari 10% selama ini. Demikian tim VOA. Tapi ora sing kritik mau jarene nganggo listrik akeh. Ngono lah kuwi, tapi diatasi karo jenenge tenaga surya ya iso. Iya. Jadi ya memang ono apa ya, pro dan kontra. Selalu Tapi ngono kuwi. Sebelum sampai nanti bisa apa, memproduksi lebih banyak lagi, mungkin sekarang belum balik modal sih. Durung, investasi kudu sabar dhisik. Nah, bar iki jo nah, endi ya, engko cek cerita meneh. Tapi sakwise sakwise siji. Siji. So, Rupokno iku. Apa? Iku. Ah, Omah tak tekok ta. Ha. Lah omah boto ya tuku barang nggih apa ora digo endi-endi wae. Tuh. Ditempatin, dinggoni. Ya perlu sih emang, itu kebutuhan pokok. Iya. Tapi di sini rugi aja ya kalau di Amerika beli rumah itu. Enggak. Jadi ini selalu sampai sekarang ada perdebatan yang tidak habis-habisnya secara ekonomi dan secara barang-barang. Untung mana antara beli karo nyewa. Jadi berbagai macam lah. Tapi sederhananya orang mikir ya untung sing enak sing tuku. Masalahnya kan kalau lek nyewa kan padha karo ngwehi karo sing penyewaane sing duwe to. Duwe bar ora entuk apa-apa. Lek tuku lek wis lunas ya nggone dhek dhewe. Masalahnya ini emang kuwi. Ya. Termasuk mahal ya di Amerika Serikat untuk larang beli rumah ini. itu. Nah, ngomong-ngomong soal berusaha di Amerika Serikat ya, Cak ya. Diaspora Indonesia itu punya berbagai macam usaha ya. Walaupun mungkin akeh sing mikir, "Wah, orang kene yo dodolane ku yo panganan ngono bae yo." Ana sing mikir mungkin ngono kos apa restoran utawa mungkin dodolan batik ngono mungkin ya. Ah, karena itu hal-hal yang mungkin biasanya terlihat otentik gitu ya. Dodolan cewek, saya batik. Atau kerja kayak kene nyambut gawe nang Amerika ya nyambut gawe jadi wartawan. Akeh sing nyambut ngono kuwi. gawe rata-rata sing usaha Mas Siti. Tapi iki jarene nggon Nevada gini, iki ono warga Indonesia nek kono. Saka Indonesia iku sing usaha dadi perhiasan atau jewelry gitu ning. Desainer. Desainer. Jadi terus cukup suwi nekuni iki terus dadi usaha sing cukup maju. Sing tuku ya saka Indonesia ya enek, sing saka Amerika ya enek. Nek Nevada kono ning. Iya, ditonton Tonton. aja ceritane. Kalau ciri khas saya tuh yang terkenal tuh bulky ring. Jadi yang besar-besar gitu kan, yang kalau orang di Jakarta bilang yang nonjok. Cincin dengan desain seperti kuda Nil atau katak menjadi ciri khas rancangan Julia Hadi Wagner, diaspora Indonesia di Henderson, Nevada. Julia merintis profesi ini 35 tahun lalu di usia 19 tahun karena ingin mencari uang sendiri. Pertama tuh dipinjemin barang sama pedagang gitu kan. Istilahnya ya udah kita brokerin, kenal-kenalin ke sana ke sini dan terus lancar aja seterusnya. Karena ingin memberikan produk yang unik, eksklusif, dan berkualitas ke kliennya, akuntan lulusan Universitas Tarumanegara Jakarta ini lantas mengambil sekolah desain dan memperdalam pengetahuan di bidang batu permata. Untuk jadi desainer itu kita nggak bisa sembarangan, "Oh, ide saya gini, gambarnya gini." So, we have to learn about the production. Semua produknya dijual di situs Carrots and Grams. Price range sekitar paling murah 2000-an ya. 2.500 US dollar sampai sekitar 4.000-an kalau untuk yang hari-hari. Klien Julia tersebar di seluruh dunia, kebanyakan diaspora Indonesia. Berliannya sangat bagus-bagus, sangat berbeda. Apalagi kalau saya bisa bandingkan misalnya comparing dengan buatan Hong Kong, oh, beda sekali. Karena ini sangat apa unik, terus sangat well made. Kalau saya mau bandingkan, ya sekelas sama Tiffany buatannya. Kemampuan Julia untuk menuangkan keinginan pelanggan menjadi perhiasan yang diinginkan memang menjadi kelebihannya sebagai desainer. And I love this job, I enjoy it. Itu kan nomor satu. You gotta love it. If not, ya nggak manjang gitu. Dan Untuk pasar di Amerika, ia juga membuat produk massal yang dijual mulai dari 150 dolar atau sekitar 2 juta rupiah. Dari Washington DC dan Jakarta, tim VOA. Seni. Art. Art. Loh, art itu ya begitulah. Loh, Nah, yang kayak gitu rupanya selalu sekarang itu, tapi enek maknanya sing jerene sing maknanya gawe. apa? Loh, kok ora Sampean ngerti, ora ngerti. Melengkung-melengkung. Oh. Jadi formasi tertentu, bentuk tertentu. Tapi kalau jarene lho, Ning, lek nang nggon publik ini iki, Eh, bebas. setiap wong wis bebas menafsirkan karepe dhewe-dhewe wis. Lepas artinya mana, lepas dari sing duwe, sing gawe iki Dimaksudkan dhisik. Oleh pembuatnya. Oh, ngono. jadi sudah masuk orang publik, terserah awakmu, sampean kabeh sing menafsirkannya bebas. Heeh. Nah, nang Amerika iki akeh sing jenenge public art ya, Cak, ya. Ada beberapa inisiatif, misalnya di kota New York itu ono sing jenenge Person for Art. Oh, Jadi berarti sangat ngono ya. Jadi setiap pembangunan, misalnya sampean bangun apartemen ngono ya. Harga biaya pembangunannya itu 1% kudu gawe art. Seni. Seni di ruang publik. Cek gak elek ngono lho. Ono patung, ono instalasi kaya iki. Ya menarik ngono kuwi jane ya. Perlu iki tunggu ditiru nek. Tapi sebagian apartemen Indonesia wis niru kuwi ya. Saya nek sing ngono kuwi ya. Nah, Lur, nanti bar iki kayak biasane engko di sampe tak jak sinau basa Inggris lan nonton cerita neko-neko nek jagat neko-neko ya, Lur. Tapi sampe iki. Ciki. Cak, tadi sampean itu ngomong soal Sayur. Gentrifikasi. Gentrifikasi, wah. Wah. Wis Eh, bahasa langsung Indonesia, tren saiki. heeh. Di Indonesia ada nggak ya? Oke, jarene lek anu kayak peremajaan kota utawa sing ngono ku ning istilah sing nyedeki gentrifikasi ya. Jadi memang sing pas persis ki mungkin yo ora enek, tapi Dan pembangunan baru pembangunan ya. baru Aduh, abot iki sampean bahasane. Oh, jenenge ngono ku gentrifikasi jiwa juga ada ya. Lho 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 lho. lho. Lho, sampean misalkan bar putus cinta utawa golek pacar suwe ra entuk-entuk. Lah aku Perlu revolusi. Daripada ngawur, gak ono sing jenenge gentrifikasi jiwa iku, dulur. Daripada ngawur, mending kita belajar bahasa Inggris dalam English in a Minute. Welcome to English in a Minute. When you are unfamiliar with a situation, you might not always know this. The ins and outs. When do you leave for Munich? Ha, next Wednesday. I have a friend there who knows all the ins and outs of the city. It's always a good idea to have a guide who knows the ins and outs of a new city where you could get lost for days. Anyway, I can't wait to eat all the best food, see all the best museums, and most importantly, find the best karaoke places. To know the ins and outs of something means you are very familiar with the details of something. The phrase "ins and outs" comes from the possible dangerous twists and turns in a road or path. And that's English in a Minute. Saiki, dulur, Gilirane jagat neko-neko. Sampean kerep tukaran karo bojo lan bingung piye ngatasine. Sampean jajale resepe pasangan Alexander lan Victoria nang Ukraina iki. Mereka ki ora piknik golek nggon sing tenang, tapi borgol tangane bareng-bareng, lur. Iki dilakoni saksuwene 3 sasi lan dinamikane saben dina dilaporno nang media sosial. Mergo diborgol bareng, mereka kudu nglakoni kegiatan apa ae bareng-bareng juga, lur. Mbuh kuwi blonjo, nali sepatu, masak utawa mangan nang omah. Awale susah, tapi akhirnya terbiasa, lur. Saksuwene pemborgolan bareng iki, pasangan iki ngaku luwih iso ngatasi persoalan hubungan bebojoan. Lah, iki lek salah sijine kebelet, terus piye iki, lur? Ora mung emas lan barang elektronik sing dadi sasaran maling. Anak-anak asu ya digasak kaya nek Texas iki, lur. Kaya sing ketangkep barek kamera pengawas. Maling sing ketok kesusu iki njupuk anak-anak asu lan dilebokno tas. Maling iki nggondol anak asu telu, termasuk loro anak asu jenis bulldog Prancis sing regane larang. Lah, iki ketoke spesialis maling asu. Mergo ngerti regane larang barang, lur. Lah, cek resik ya apartemen iki. Iya, lur, iki apartemen nang kutha Boston sing lagi didol. Wis rada suwe tapi durung ana sing tuku. Sebab duduk mergo ana sing bau reksa, tapi mergo kamar mandine digawe bukaan. Nggone nang lantai ngisor, kamar adus iki ora ana tembok lan lawang. Jarine konsep kamar mandi nyar iki mengkone mungkin iso akeh sing seneng. Tapi sementara iki memang rada angel golek wong sing gelem tuku. Lah, apa bedane barek adus nang kali iki, Lur? Alah, Neng, wis entuk vaksin ta, Nek? Durung? Durung. Lho, kok durung? Hah? Ade kan kudune ora lagi giliran ya. Belum. Sing rada prioritas ora ya. Ade Ora. kan ora, termasuk bukan esensial ya. Bukan, di Amerika Serikat kita itu masuk kategori 1C, Cak. Jadi rada suwi. Heeh. Bar A, B. A loro, B piro ngono ya. Siji A, siji B, siji C. Tapi sebagian kanca wis ana jadwal di kanca kantor kan wis entuk kapan jadwalnya diungkas, ono seminggu 2 minggu. Ah, ada beberapa kategori sih. Like, misalnya ana sing ana penyakit bawaan, iku dapat giliran sing dhisikan. Soalnya yo kan mereka beresiko lebih tinggi untuk terpapar COVID ngono. Terus lokasi juga, tergantung county ini, kecamatane kuwi wong penduduk piro. Luwih titik ya lebih cepet dapete. Terus kadang-kadang ono sing beja-bejan ning, mergo nek nggon pusat-pusat Nungguin nek nek farmasi toko-toko, kuwi, mergo kan lek disimpen suwi iso kedaluwarsa to. Lah, kuwi ono sing ngono kuwi ya ternyata beja wis diceluk wae kene tak suntik. Lah, kuwi ono sing ngono kuwi ya. Iya. Nah, dulur, lek misalnya sampean duwe pertanyaan atau punya saran, bisa langsung dikirim ke email warung@voanews.com. Utawa nang Facebook kata kuncine warung VOA. Aku tak Supri. Aku Ning Cini, ning mburi kamera ana Ning Ning Ana. Ana teko Kecamatan Aringtan. Yang apa dulur ya? Kono mana minggu ngarep yo.